Mastunama sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo. Menapi? Geger para Jawata kang samya sumewa. Wonten ing sakjawining Bali Martiyo Kunda Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Batara mboten kanyono-nyono. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken. Menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah dalah. Hah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ning Kayiwangan? Lah menika lho di kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiyo Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan menika kedang lakoni poso sakboten-botenipun resik lair batosipun ajreng menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Batara Guru kok mboten ndodhok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ayo. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Batara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok murid e rong teko? Batara Guru, Batara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Bahwa saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Blon Batara Guru tangane papat. Wah nek ado suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Ah tenan ora. Lah Petro, Petro. Wonten dalem Bu Kulun. Ah kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meniki nek sowan ki ijen. Ora usah dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsu bakal nek carane kaya ngene iki. Ayo Wong Pikulun Batara Guru kok duneke keleke papat. Mongko ulun ki ndareke panjenengane wis mangabat-abat ki rung tau wani karo Wong Pikulun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cere kok wani karo Sang Wong Pikulun Manik Maya ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa uwange, Truk? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot tak bener-bener. Wong Pikulun Batara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog dengkul. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono kita idak modar kowe. Wis lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur kok kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Bu Kulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wito? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wito aja rame. Kita. Kita iki kowe. Aku Kita. Heeh. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti Kita. Ora, ya tetep Bagong ning celu-celuane nek nyebut kowe iki Kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek tenane. Kata-katanya ini beda orang gak dewe. Bagong, ulun isih gede pali marmo ulun marang jeneng Kita. Ojo gawi geger. Mengku mundak Kita kena walap. Alu weh. Kowe kuwi lho, kita. Dari Batara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung memperkara cah. Mut cah pedok siji kira. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro, Truk. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane meng aku tok. Petruk kantong bulung. Wonten dawuh Bu Kulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita, Truk, wis to. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel wis wangsulan, Truk.
nunamit pasang Kalimantabe tinepino ing loduni dumawaing tawang towang tinepano ing tulak manuk bulun nering sambil kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju iya ya Petruk ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Petruk kantong bolong padha raja saprapta kita nggih pukulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk pukulun ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono ya Petruk kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan pono kawan Bagong padha raja saprapta kita inggih pukulun kita sowan ning Sambikala kemarin kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun lho ae ora dong piye terus salah apa bener salah ora Iwang Pikulun Bathara Guru Iwang Pikulun Bathara Gulu guru kok gulu ketrikel e ilate iya ya Bagong ora dadi ngopo gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya mula ulun paringi pangapura sanes Pikulun lho sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Madaraja Saprapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, caedian tenan ra. Wis dewa do ra kajian iki wis ra. Petruk Padaraja Saprapta kita, pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Padaraja Saprapta kita. Sapa iki, Truk? Bathara Indra. Kuwi nggon film kae apa? Udu. Enak ana telu to, Dono, Kasino, Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulun. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk Padaraja Sapraptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Bagong Padaraja Sapraptamu. Sapa, Truk? Yama Dipati. Iwang pikulun Yama Dipati wilujeng bekti kula konjuk pukulun iya ampun dicabut ora mangneng kemawon mengke ra ucul dhewe boten sah dicabut iya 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 Bagong iya nggih edian lan kok kowe gong aku biasane ngono e tak nengke wae biasane Petruk kantong bolong Padaraja Sapraptamu. Pangestunipun pukulun penyarikan wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanono. Nggih. Bagong Padaraja. Sapa ki, Truk? Penyarikan. Oh, Pak Carik. Udu. Pukulun penyarikan. Ayo ki nang kelurahan Carik to. Ora. Penyarikan ya pokoke sing nyatepti apa-apa. Sekretaris maksud e? Pukulun penulisan wilujeng bekti kula konjo pukulan penyarian iya ya Bagong prayogakno mono kawan nene nggih lho kok guyung apa sampean yo mesem kok Truk berarti aku nang kene iki entuk masa wah gayamu ora pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambung ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem kulo. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuren ta ambo pilih wonten lepat kula nggih kula mujat rasa paduka Iwang Adi Pukulun. Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih
Malem-malem menapa pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Lho sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ngopo bapak dadi kere ning jagat iki? Ngertine dadi dewa. Malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Neng Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopyok neng weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ten. Neng bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Ha nggih, nah ingaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun pulun mboten sanes estunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa supados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Coba to nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Neng nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngaten? Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki Gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa-kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk kula mathuk kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabaya
perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponokawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun karang kadempel iki nganggo srana Prabya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to, didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi karang kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabya, mbangun desa nganggo Prabya niku entekke dhuwit. Mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saiko kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dinggo dhewe, iki becik awak dhewe sing ngrasake. Mulai ayo bareng-bareng padha dibangun. Ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasake ayem-ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Tru. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu Diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu Diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu Diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saguh munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng-gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Ayo to, Gong. Heeh. Arepa kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata tro. Heeh. Nilai losmen to kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melancap yo lah. Senengane aja sok mbukak wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti gak aku? Aku mulo omah, aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu Diponirmala menika kaparing kula dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu Diponirmala, kembang pelem pertangga jiwa, aku sing arep munggah ning kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate, ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Tru. Wah, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringake napa mboten? Nek diparingake dina niki ajek kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora menehke kembang jambu Diponirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa Manikmaya nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengi niki kula rada ngleleng. Lah niku kula wis disebul mbun-bunan kula.
kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah. Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar neng kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati neng kayangan ki jujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wae. Aku tak mati neng kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Bathara Antarada iki nek mati neng kayangan ki bakal munggah swarga. Wis, kowe neng neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya, truk. Sing ngomong sapa wong mati ki ya didelok Allah becike nek Allah ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok matine kayangan jujuk swarga iki mutapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tanggo jek lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijagjog-jagjog. Aja kok ora, ayo jek. Ajeng ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk, nggih. Nyun mangapunten. Namung seden sedelo iki mawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat iki menika wujudipun pambangunipun padukuhan to padesa Karang Kadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun eh syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel pukulun caca muntap lir kinetap duka yayasinipi etra kocak ngundarandir Idup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ing hong Kakang Rodo kados pundi kakang Alah Ndara Dase tadi Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun Kula mun jatuh sepaduka dipanasi badal guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa srati sratining Pandhawa lah talah nyata-nyata Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala Monggo Purbawasa nasta paduka dipanasi badal guru dipun paringake menapa mboten Nek ora diparingake ya kudu isa nundung Petra nek ora diparingaken ya Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka mriki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurungoki dinten kula menika dewa ingkang banci ndi banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa miwah sekar jambu dipun nirmala. Boten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Ah, wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan lan Petruk Kantong Bolong, ah arep apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Bu Kulun? Iya, Petruk. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar plempertangga jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa kepareng pekepan paduka wong kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundamanik. Ngentosi sak bibaring pepeng pepanggianipun para Jawata, kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pikulun. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun Rada kula nyuwun pamit. Ah, ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati. Pukulun Penarian kula nyuwun pamit. Ya ya panakawan sing ati-ati.
Sampun Bukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya, iya. Ponokawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik, ponokawan Petruk.